Ciko ya. Terima kasih. Bye-bye. Belum tak ajak metu para yo. Ya jauh tak telepon esel. Halo. Dek. Gue ini iso malam mingguan para. Oh iya. Tapi sampean rene lho yo pamit si ambek ibu. Yo. Tak jemput. Olah iyo tak andeni. Cepetan lu yo selak sore. Iya dek, sejauh itu pora, kampung terang. Yo, sentani dulu tak celok ke ibu saya neng guri, saya yo. Bu, ibu. Iya dok, kenapa Cahyu? Iki lo, Roni apa pamitan arep metu bu? Metu neng di. Metu Ron, arep bajat metu neng di to lele. Metu jalan-jalan bu, alon-alon. Pakai masker, ya? Gih. Aku weling pokoknya iki gak oleh kalung gak oleh tambah ya. Yo wis ganti klambi sing apik apa jejak ning alun-alun bering aja sing suwek-suwek ngono ya, Dek. Nggih, Bu. Iya. Yo wis ayo berangkat. Dek. Wis saiki tambah ayu. Mulane tambah sik rasane apa? Olah iki lho rahasiaku, iki jeneng Ice Snow. Nah, Ice Snow iki akeh kegunaane. Pertama, ngilangke jerawat, ngilangke noda membandel, menghilangkan flek hitam, menangkal radikal bebas. Iki apik kanggo kabeh kalangan, mulai saka bocah-bocah, masa remaja, ibu-ibu hamil. Kanggo kabeh kalangan pokoke, intine iki aman kanggo sapa wae. Wes-wes, ora barbar iki nek jelasno iki kegunaane. Nek pengen info lanjut deh, hubungi ini Bu Aya, oke? Okay? Ngono deh, ya wis jelas tentang budas lak sore. Iya, ayo.